Entuk undangan pitonan kok ora nganu dipacaki ayu-ayu. Ora gelem nyapa kok ora budal ngene Mbak Puja. Nyapa? Endi boyoke keju? Masake Endi boyoke keju? ya Tegal karo nang kabeh wong pitu. Nakal-nakal wis tenan lunga minggat Kalimantan. Apenya ndi iki? Delok bangunan ae macak lho. Jiko anu ngeterne cijo. Gending ngising Mas Bat. Nek dibelekne ceritane ngejak nek bangunan ngeterne ciduk nek WC. Heeh. Ndang. Wong wisane masak sampe anu iki terus dibantu. Nomo ayu-ayu. Ayo ndang ku belekne sik ning nggon kono, aja digletek-gletek. Tim. Sakne bangunan. Mengentuk undangan pitonan rek tapi ra gelem nganu boyoke keju koyo pedhot. Ku kabare kok arep sor jambu tak tinggal repot. Yo penyakit. Mengkok ngepir-ngepir. Mangan mangan tegane. Yo dipangan. Sing penak dopeni. Jangan apa iki? Nek kadang teh. Godhong telo. Kok pawon. Karo brengkes pindang. Topeni sing penak, ora penak tenanan minggat ning Kalimantan aku. Atiku serah ragu. Apa itu? Wis tak budal ning Kalimantan. Ah, melu. Melu yang di Pak Keren. Lah urung dipangan urung dientekne kok. Lek mangan ditinggali tenanan. Enake kaya ngono kok. Udah tak mangan tegane. Manut apa ora? Manut. Engko ra sida undangan pitonan to iki. Wis dipacaki ngene iki. Kayak kecu. Boyok keju. Rasane kaya apa? Aku sak. Kaya pedhot. Tekoki anak iki lho, Rip Ratu pancen apa? Apa? Sak. Bejo. Pak Walicat panas bejo. Oh, Mbak Marican bejo. Piye iki? Bejo banget to bejo tok. Mbak Marican barang. Mok tata ngejak nyapa lho kuwi? Ngadane apa iki? Mok tuwa to ni ngejak nyapa iki? Nggo digesek. Lah mok tuwa to apa ngejak apa? Ngejak apa? Gak bakul. Jangan baca bebas. Mok tuwa to ni ngejak apa? Ditekoni kok ngejak apa? Oke. Bahagia. Anu cepet sana. Pengen ceplis iki. Undamu apa sentek? Entar. Wes akeh Lek malah. legi-legi terus marai Mata. mata. Matangnya apa sih matang? Sing meteng sing ndi? Kuwi to. Oh, kuwi. Tengah gede wae. Gelem ora kae matang rate. Mau hatem salad. Tem salad. Yo. Terapi atem. Karo nanange anu elek jami Jame salad. Tekoni kok. Wes. Pilih ndi? Oh. Belum ya dari Klaten. Gelem terapi atem. Eh. Tapi bajilan belum. Arep bajilan ya. Wes. Atene angel. Ora kena angel. Arep bajilan ora kena angel. Kenake harus apa? Ini nek tipis di. Ndi 20 juta. 2000 duwene 2000. Weh nek jere ngono wong tuwek golek dhuwit golekne anak. Piye? Golekne anak, tapi sik urung kok. Lah ndi buktine kene 20 juta e. Aku seplek lunga nek Taiwan 6 tahun mulih 3 tahun. Njaluk dhuwit urung pernah. Saiki njaluk dhuwit 20 juta wae ana saiki. Duwene jambut. Lek carane kaya ngene yo. Lek carane kaya nak tinggal lunga ning Kalimantan ben. Ya ben ya tuh nang omah dhewe ya tuh karo aku ya. Mangan. Enak mangan. Nang omah karo aku ya tuh. Tuh. Kowe melu pisan. Ha, kae. Piye iki mau dhuwit per 20 juta. Lek ora wis tak lunga ning Kalimantan kene wae aku. Duwene rambut. Rambutnya kareknya kipris kayak ngene iki lho. Piye.
Tematur ngene tenan lunga ning Kalimantan ngono jarene golekne anak ya. Ben ya tuh, ya ben ya tuh tinggal lunga ya tuh. Tuh. Mau piye nalangan? Mangan sana mana mangan? Mau tinggal lunga. Mangan sedane kendo. Tak lunga ya. Mangan sedane. Rip Nato. Aku arep cerita iki. Aku arep cerita. Rip Nato Aisyah. Anake. Lek Jami. Kanjeng Dewa. Jami. Untungmu cuwel. Kanjeng Dewa. Untungnya ndi? Pancen lho. Piye? Lah pacarmu sapa? Mas apa? Mas apa? Ayo. Mangan burung. Mau pangan ora mang. Ora mau pangan tenan aku arep nyusul Mas nek nggon Kalimantan. Iki mangan ki kok. Wis mau pangan burung. Wis. Aku dulangan sempolmu kuwi jajal. Oleh apa ora? Aku dulangan sempolmu. Iki nyanti ke? Ndang aku dulangan sempolmu. Jala kok ngontot to bocah iki mlayu rono. Woncene yo kranjingan tiwul tenan kok Lah pindah rono mak ceplik ngono lah kak untute. Ki ambune apa? Tempe bosok. Tak pikir lek nyapo pindah rono tak pikir Sidoarep ndulang bae ngentut. Wo. Panjang dewe. Lek ngentoti pindah sik ngono ta anjene. Encene yo Rip Nato. Wah. Lek mengguyu lho. Yo ngatem. Wah. Yo ngatem. Cah piye pindah mek gua entut. Ki entute mak ceplek ngono tok. Asih dewe bosok yo. Delok kok keklek are turu. Padha wis ayu-ayuno ni Belanda ngentutan. Dewe bosok. Wis maca ayu mening boys ngono yo ngentut. Ki ambri apa? Dewe bosok. Tangka ajeng dewe. Jadi iso sing kerajaan diwal. Sapa? Lucu bocah. Ngentut to ne? Kanjeng dewe. Soko kel lho bae ngentut cah kok. Anjing dewe. Ane ketene ra. Man godhong telo kepentut-pentut. Yo apik to godhong telo sayur. Ndik-ndik kae lawe wis lelendok dinan sayur. Hah? Arep ndelok ikan. Atoke dibenakne ketok awuke engko, gak oleh ngono. Pangan semut engko. Semut upuas. Thank you ya yang udah CO payment ya. Kalau teman-teman nggak bisa payment bisa COD atau bayar tempat. Etalase 1 kerupuk pulinya 28.000. Yang udah CO payment terima kasih ya. Yang barusan CO Mas Ahmad. Bisa banget ya ke seluruh dunia bisa. Kecuali alam gaib ya kak. Buat teman-teman dimanapun berada, yuk yang pengen beli dikirim besok, CO-nya sekarang. Ndang lek nek njen, yuk. Apa tenan entut? Entut neh. Kok yuk, itu pakai celana pendek kok, Kak.
Roke kan blekan. Apa sih mas? Gaplek di bolong kono sing ngentut tok. Golek metu neh ngentute. Golek ngentut neh engko. Golek ngentot neh engko. Benakne kuwi. Ketok awuke. Apa tuh? Tandane apik rek. Dia iso ngentut los ngono. Dulu nggak pernah. Ritmatu kentut itu belum lama ngentute berwedat ini ulung suwi. Semenjak nyun sewu ya. Bokonge menduduk lemu. Masih tak patenane sik ya. Mulai nek swara entot pin krungu. Kesang pernah nonton waktu aku apa live Ritmatu ngentot tau krungu sapa enek enggak iki? Kepentut lho. Oh, yuk. Ndang delok ikan mame ndang dintekne. Ya. Mame dintekne lek ndelok ikan. Ya. Aku iya toh, mbak-mbake banyak aku dadi enggak memfitnah ya. Sepene mbak sehat toh, tapi tak kandani tak didik. Lek enek tamu, kalau ada tamu kentutnya di kamar mandi. Jadi ben duwe etika. Kadang soalnya dek yo gebrojolen. Yuk nasi jagung yang pengen beli cara masaknya sama persis masak nasi subuh jamaah karepmu. Penting aku sini digugah kena no. Yang pengen beli ini ya nasi jagungnya cara masak sama persis masak nasi di Magicom tapi airnya jangan banyak-banyak. Mbok De. Kape ngentot neh lho lek guyu-guyu dhewe no kayak gini.